Kanca sing ilang. Bril. Nendi to awakmu? Wes kesel-kesel munyer-munyer. Ora petuk. Nanti ini loh. Seawan pisan. Panas tidak umum. Kita baluwe pisan. Ana apa-apa. Loh. Apa iki? Loh. Sego iki. Sego iki. Wah, langsung pangan iki. Nah. Lumayan. Kita beluwe. Marek titik. Mambu wis, ora apa-apa. Ora apa-apa wis. Renek tengah alas. Adolor kidul kok. Loh. Aku mau rene golek Gabriel yo. Ndi bocah iki? Bril! Gabriel! Renek iki. Mas. Kok kancaku enggak? Gabriel sini ya. Jarang aku. Wis lagi Mas. Seru iki, Bang. Keten aku iki. Keten iki. Oh.